Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li Indonesia. Assalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin khairil manusia wa alihi wa sahbihi alladzina hum manusia-manusia yang memanusiakan manusia. Amma ba'd. Hadaratil kiram, para alim, para kiai, para ibu nyai, sedaya bapak ibu, guru, pengasuh, pengasah, pengasih, pengayom, pengayem, pengampu, pendidik, pengajar madrasah sanawiyah aliyah al khairiyah Siti Luhur. Leres nggih? Utaminipun kepala dan seluruh yayasan iki nggih. Nggih. Daya pengurus yayasan iki cekak-cekakan. Kula niku jane ora njaluk istirahat wae iki lho sing ngongkon. Engko sing dielek-elek aku. Engko ana istirahat kaya pejabat ae nggih. Dan saya ubah iki badul kabeh jengene. Ya alhamdulillah sedaya sesepuh lembaga tokoh masyarakat desa, sedaya perangkat desa, Bapak Ketua RT RW, taminipun Bapak Kepala Desa, Porko Pincam menawi hadir, sedaya ingkang kawula hormati, para wali santri, para santri yang dibanggakan, ibu-ibu, bapak-bapak, tamu undangan ingkang minulya. Nuntunipun niki cekak-cekakan, kula ngerti dalane elik. Mau kula ngenteni bojoku tak tinggal. Wis kadung awan ndek bengi bar melok ping pindho. Tapi jeh nemen tayu. Tayu nemen. Tapi ya ana hikmahe. Nek jero mobil iso tabrakan mbek bojoku terus. Bojoku iki jok ngantuk jebret aku. Nabrak bojo ngrontokno dosa. Nabrak begenggek ngrontokno bondo. Pun donga kula sing sangat biasa kula praktekno. Nyuwun kula niku santri sedaya niki siswa-siswi sanawiyah aliyah al khairiyah Siti Luhur, muga-muga diparingi ilmu manfaat barokah. Ampun amin sih, aku takok. Ampun paham maknane ilmu manfaat barokah napa dereng? Lah kok amin? Amin sapa? Pun iki kula pun dipesen kalih Mbah Dul iki mau nek pidato aja suwe-suwe wis awan. Nggih, pramila kula tertarik mau nyebut Indonesia, khotbahku langsung tak oper hadanali Indonesia. Mboten enten donya negara sing kaya Indonesia mboten enten. Istimewa nggih. Wis duwe kembang biasa ijeh golek kembang dicokleki ditemplekno. Itulah Indo. Ngene iki ame muni bid'ah. Kula dikai degan wae siji tok. Iki mbah tuku mbah colongan. Ya Allah. Iki seneng. Ilmu manfaat barokah niki wali santri sing sangat penting. Kula mboten midhatoni guru lho. Guru wangsul lak wis. Guru zaman ngene kok tak delok klambine kok mangkak. Iki bayare sahriah iku pira? Wonten sahriah Pak ya. Bulanane ana bayare. Nak ora bayar aja arep-arep anak ngalim. Wis ben konsep Imam Syafi'i apa Imam Samudra kene. Bocah iso pinter-pintere ngene kok ora bayar. Niku nggih ana sambutan wali santri. Ora ana kapok. Salafiyah tak oneni kapok, gembong kapok. Mergo omong tok ora ana buktine. Ngentekno wektu bloko. Tak titeni kula ngantek ring Lampung ngantek ndi-ndi anggere sambutan wali murid nomor setunggal
kula matur nuwun sanget dhateng guru sing mulang anakku ngono tok. Kanthi matur nuwun ingkang tanpa upami kula nggih muni selehna meja gak ana sing diselehna wong cangkem tok. Kaping kalih iki tak kandhakno bloko suta. Kaping kalih kula mboten saged bales napa-napa. Apa omahe ora iso didol? Montore dol nggo bayar ning Salapiyah kula terus sing nyambut menengae padahal kula guyon ya dunungan tok ngoten nggih. Kaping 3 kula namung saged ndongaake guru. Itu ngenyek guru. Jarane gurune ora iso ndonga. Kaping sekawan muga-muga diparingi sabar. Nek iki ora sabar ora mulang. Mulang ku jenenge sabar. Nah ora sabar alung metu dadi tim sukses Pilpres. Bon wali murid aja guyu-guyu tok. Di anak pintere ngene Tanawiyah mesti ana ngajine nahwu sorof lagi le. Besok nak takoki malaikat wani bantah man rabbuka man kalimah apa. Kira-kira malaikat saged mboten? Monggo padha-padha urung rae. Mboten saged ora tau madrasah siji luhur. Ya Allah nggih, ilmu manfaat iku ngilmu sing dadosno tambah ajrih, tambah wedi Gusti. Delok Indonesia, nak jenenge wong pinter nggih, kathah napa sithik? Kathah profesor hurduk napa mboten? Doktor hurduk mboten? S1, S2. Guru-guru nu S daya le. Pinten S pinten? Nah. Iki S5. Yo kita kok meragukan. Lah ragu diundang lah apa? Kan kula niku sering ya iki cerita nasihate yo ngeten iki. Disebut mauidhah hasanah sekarang sudah berubah menjadi maidu hasanah. Niki lho nek sing pinter diwisuda terus dipragakno apal apa ta apa. Sing muni wong tuane iku anakku. Leres. Nak wayahe TPK meneh kan benon mati ketemu yanmu wacana apa Tuhan biguna betul Bu betul mboke ora roh. Ayo nak roh kabeh mobil cangking. Untuk memantapkan wali murid Bu anakku ndek ngiji wisuda SD ngono wae masyaallah gurune tak kai hadiah anak kula nak awan iki sekolah mau maca sikire Mbak Bisri bocah iku wiwit umur 7 taun kudu ajar tata krama gen gak ketun kudu tresna ing ibune kang ngrumati awe cilik marang bapa kang gemati kula syahrin mi'atu alfi rupiyatin sing cilik urung ora apa-apa gelem angkat tekan kono turu dipoto mi'atu alfi rupiyatin pinten menengahe nak ngene iki dikai titel dhewe SAG sarjana alam gaib niki ngerti pertanyaan kubur iku malah angel pertanyaan P3K lho kok gratis iya cerita Mbak Bisri apa ora Mbak Bisri riyen iku mboten putrane kiai tapi ramane lomo karo kiai niki seragam saiki napa ndekne aja-aja dunduman pilkada ya Allah nggih niki jenenge kula tak derajat wonten pendidikan wonten pengajaran kok pengajian iki meneh kula S5 Pak Yai S5 nate rombongan sowan Mbah Mus wong wayah pandemi kok sarjana kok dedele ngono ora entuk sowan pelaturan negara dioper ten nggen kula ora apa-apa napa-apa kan ra patek sarut kowe isih santri ae non jaluk nasihat rombongan saka Jawa Timur ke Jakarta sarjana kabeh bojoku rada itu sarjana oke aku ya sarjana tak takoki tok nasihatnya saya tanya kamu sarjana apa sarjana ekonomi dosenmu kaya enggak juga lah apa mbok guroni aku
Ya Allah nggih. Kula S5 Pak Yai. Percados mboten. Berarti bingung sampean. Ana S5 iki bocah stres. S5 niku Sarabudin santri sampun sepuh sanget. Kula iku statuse tesih mondok. Dadi kula ngomong kok keliru mboten tak pikir kok, Mbah. Wong ditunggoni guru-guru Siti Luhur. Nak kula keliru kok ora dibenerno, besok sing cemplung nang neraka iki. Ya Allah, jane sing wajib didik niku sinten, Bu? Munia. Lah kok ora diulang dhewe? Nun. Kok mboten diulang dhewe? Wong ngerti kewajibane kok ora diulang dhewe? Nun. Ana empati ku sering sing teko wedok tok. Lah bapake ndi merantau. Duh. Bocah ku cara Mbak Bisri riyen ora usah ditinggali kebo glondong-glondong. Omah magrong-magrong, ora ndek ilmu, mlompok. Dinggo main slot ngono wis entek. Ya Allah nggih, niki pinter kiyaine iki do ngundangi kula guru. Mergo dinggo contoh. Sekarang contoh sudah habis. Cara gampangnya nggih, sing akeh tukang ngomong. Bolak-balik kok mari kita ana menteri ngene tak kandakno. Mari kita maju nek ndi? Mbok jengkel mbok ora. Niki ngertos wong dhuwure wis dikai ayat. Napa niku? Iki ayat dipotong mergo background-e nggone kurang. Nah nyanyi aja dipotong-potong lho ya. Aja tiru sing ngene-ngene iki lho. Iku ora tau ngaji. Ya batratin ya batratin min khazakul kamal. Madza yu'ab. Ana piye bahasa Arab diketok. Madza yu'ab sing burimu ni. Lah kang ab nek endi? Wong dilakokno biasa enak. Ya batratin min khazakul lakamali ma la yu'ab biruan ula kama qali. Terus nyambung iki. Bu, paham ayat niki napa mboten? Sangka ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu. Al ayat tak jujuk. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allahu alimun khabir. Nggih. Allah taala selalu mergo iki fi'il mudhari'. Sing ngene-ngene iku ora roh. Jare selawatan kok isine wetan kali, ana selawatan wetan kali. Wetan kali kulon kali, tengah kali tanduri mesti mati. Anut kiai-kiai lo Jawa ya Allah, nggih. Nggih, aja niru iku lho. Wala alih, ndak boleh. Wa ala alihi wa as. Aku tak lokno. Wong ana nyanyi tombo ati tak lokno. Bib nak nyanyi aja merintah tok. Salat wengi lakono sing burimu ni lakoni dhewe. Ya Allah nggih, iki tak tatare iki. Ngene iki wong tuane terus lha apa? Nak bar ngene iki terus lha apa? Ana sing muni, ndang muni tanteni. Kula niku seneng jagong. Nggih, sing anu dibantah. Mangke tak takokane. Kula niku pengalaman-pengalaman. Kula ora sekolah iku mergo mboten kok ora seneng sekolahe. Ora ngajar. Kula wis mondok tok ten ngene Mbah Mustofa Bisri. Mondok mulai tahun 80 mau nembe cerita. Kula tahu ten mriki tahun pinten, Bang? 90 dinten. 92. Iku bojoku gek umur 6 tahun. Kula mondok tahun 80, bojoku lahir 86. Ayo, enak ta ora? Dadi kula kali bojoku kula kacek 26 tahun. Kita critani gen untuk bahan nggih. Nggih. Mun mriku mawon ampun. Yang sing dikai aku tok Kanjeng Nabi nak ngombe siji ya ngombe kabeh. Empun. Iki lho nembe nanggoh ana degan dibuka nombo. Nek endi ae panitiane pinter. Iki soal iki dibuka mergo tuwa. Nak tuwa iku legi tapi ora iso dikrokot jerone. Biasane sak sodo tok ya sak bolongan tok. Aku kon ngombe banyune gen lemes, engko degane dipangan panitia.
aku menengah. Nggih. Wong guru iku mboten buta bayaran rambut jaji niku. Leres nggih? Guru ngeten iki luwih sing terkaya. Sampeyan ketoke mamang kali kula. Nggih. Mun tak sambung sithik ae. Wong iman lan napa niki duwe ilmu iku derajate diangkat. Iki nama sanawiyah aliyah ngerti. Bentuk isim jamak muannas. Muannas salim pirang-pirang derajat. Bu wali murid pilih derajat napa pangkat? Ora nyambung adohe ngene. Ndek dalu malah kualik. Ngaji sing nek ngarep kula ku wedok tok. Sing lanang nek mburi pol. Karepe aku kon ngandani menawa sing ngentekno dhuwit rumah tangga iku wong wedok apa wong lanang? Itu wajah-wajah BLT kok. Sing pinter online iku lanang napa wedok? Mestine nek ana jare wong modern maju, kula mboten katut. Mestine nek saiki online iso teko, berarti kirim tahlil nggih. Teko. Kok malah tahlil ora teko. Nak sing ngirim goblok. Bocah SD kon ngirim 10 miliar. Online napa transfer dugi mboten? Mboten ora roh carane. Upama kudune tambah yakin. Nggih, teko kono kok iso tekan kene. Wong wedok malah saenake dhewe tuku wedak iku saka Singapura. Ora ngerti nek iku klothokan rajungan kiriman ke Rembang. Itu mentangan keyakinan. Nun sewu nggih, Bu. Kula niki asline ngejak omong kali wali murid. Biyen iku nang ngandani cung kowe dikawal malaikat sekaligus diawasi Gusti Allah. Saiki ngandani ora ngono, cung. Aja colong jupuk ya masjid musala toko wis dipasang. Lu ngerti. Berarti nak CCTV mati kena iso entuk. Padahal mriki rak mboten ngoten nek didikane. Leres. Leres. Ngandani poso tok lho, cung poso aja tukaran ya. Nggih Bu, ngenteni sawal ae. Iya. Poso-poso aja ngrasani wong jeng ngenteni sok sawal. Ana lah. Ngantek kula ngomong wedi Gusti Allah mboten sampean. Ana. Wedi Gusti Allah pendak poso. Poso iki wis ngene meh buka. Urung duit selehno kok. Lembel buka kamar ngene wis ra roh. Udut mlebu kamar keluke di adai kresek. Kula wis dina rokoke 8 plat. Pegawai negeri apa rak nyolong duit negara. Masyaallah. Kula seneng ngomong ngene iki. Jane njago ngono ae ora usah kaya meja. Kayak presiden blokok. Gayane kayak kursi empuk, iki kursine DPR. Kula nggih DPR kok. Daya pikir rendah. Kula nggih anggota dewan PD nak nyawang perawan. Ya, kula ki menghibur guru kalih ngandelno keyakinane wali murid. Bu. Sing ngomong bloko suta iku kula sing mentala. Niki mboten mentala. Bu. Mriki ngonten bahasa Inggris barang Pak ya. Aku diundang ning holding school mbok apa iku ning Jogja. Aku kritik ndang mulai aku dimbarno. Gak apa-apa. Wong aku wong Indonesia. Kudune sing tak gandrungi, sing tak tenani ya bahasa mergo cinta tanah. Nak muni ya ngono. Tanah airku kok anake bangga mergo iso bahasa Inggris. Ana Brigjen ketemu nek gone winginane pundi niku wetan nika Jember ya ngono tak bedheki kunci sing mengomingkem kunci napa ndak boleh mulai sekarang santri Siti Luhur MA ndak boleh mengatakan kunci Inggris harus kunci Indonesia. Loh iki mau mergo Indonesia terus aku tertarik kunci Indonesia ndak boleh muni kunci lah kok ije muni wingi ten Pati ya ngaji ngarep ana pelem dawa-dawa tak pancing itu pelem napa pelem Thailand baleni aku tak bedol sisana
terus muni kunci Indonesia pelem pitik gedhi kok muni pitik jambu gedhi jambu itu ditancepno. Nah, Mekah tanah suci, Indonesia juga tanah Indonesia. Aku nyanyi iku tanah yang suci, tanah kita yang sakti, di sanalah aku berdiri jaga ibu sejati. Andiani sanawiyah Mbak Anggem deh. Indonesia tanah berseri, tanah yang aku sayang, marilah kita berjanji Indonesia abadi. Loh iso aku Arab tanah suci memang dinas. Panggilan haji telah tiba, menunaikan ibadah panggilan Baitullah tanah suci. Ora kok tanah suci siti luhur dalane ajur. Ya Allah, pun tak ibure wali murid ngene iki udah mulai sithik-sithik tinggal kabeh ora paten. Guru-guru iki upama kok ora ana murid ora usah dipikir. Kula pirangan iki parani wong weleri. Guru-guru SMA NU. Mara gen kula kok njaluk suwuk gen murite akeh. Murid sithik karo akeh rekoso pundi? Lah kok dipilih? Mbah Mus iku nak murid entek malah syukuran mergo ora mulang anake wong. Nak pinter diakoni wong tuane, nak ora iso mbah piye gurune. Betul? Nak dikeplak sithik dilapurno hamburger. Kula mboten wis pasrahne sikat ngono ae. Santri pengurus ana macam-macam lho anake wong Jepara. Melanggar aturan dicukur, mulai ngundang bapake. Engko kene nggonku kandhani takon mulang anakku, takon jipuk mobilku siji. Meneng drodosan nggih. Wong anake melanggar dicukur kudune matur nuwun, kudune dibayar. Cukur niku bayar pinten, Pak? Non? 11. 15. Nak sing nyukur wong lanang tuwa. Nak sing nyukur cah wedok ayu nom udo. Yen sing ngene iki leres kiai kene ngundang kula. Sing wani ngomong bloko suta kula. Liyane nggih, dialusi lha apa? Tok leh lak ampun. Nggih, Bu. Sapa sing muni engko besok anakku dadi apa? Mboten mireng, Pak. Kanjeng Nabi manusia yang paling manusia. Intine dadi wong sing iso nguwongno wong, singkat padat. Dadi wong sing nguwongno, dadi bupati orang nguwongno wong. Lha apa dadi bupati? Leres. Kiai kula niki mbadul. Sing ngene iso dul kabeh. Mulane sidul nek kono ana ngene Mekah ana rumah makan sidul. Aku tuku dawet dipoto karo bojoku dienggo iklan kok. Ya Allah nggih. Nggih. Nek ora iso kok meneh mbah piye anake. Duwe anak pinter nek Jakarta. Kula niku pengalamane tak critakno mawon. Dadi muga-muga dadi nasihat. Mboten usah kakean dalil. Leres. Nang dalil jalak ae iso kok. Lah sing ngentekno duwe atusan triliun iki iso dalil mboten? Non? Salat napa mboten? Salat malah malah ana itu ora tak sebut nggih, anake diperkara kok bapake mara Mekah ndonga gen anake ora diadili. Iku goblok napa mboten? Dikira Gusti Allah dhewe-dhewe. Gusti muga-muga anak kula ora dihukum Gusti. Lho, kowe iki ngenyek aku ya. Gusti Allah dia siji. Leres nggih? Udah ora mikir. Seolah-olah Indonesia ana sing wedi Gusti Allah pendak wulan poso. Kok iso wedi terus? Niku sejahtera kabeh. Masalah nggih. Wong dicolong kok ngantek atusan triliun. Tukono dawet madrasah iki ramot. Kene dididik semene-semene sing kurang ajar kathah. Mulane nyuwun sewu Bu, iki madrasah aliyah sanawiyah niki
diutamakan pendidikan. Bu, sing wajib ku wong tuwa. Ana kula nak takziah ngoten duwe anak ke Jakarta. Takziah dinteni ana sing anake teko kuliah. Mbon cerita mawon. Wis wong suwi ora teko-teko. Ngantek kula totoan. Nak anake teko omah ki kok nyalati mobilku pek. Teko omah iku. Mbah, kowe mati, Mbah. Aku kok ada sesuk kowe aku. Ora didikan madrasah ngeten iki. Kudune larang, kudune bayare larang. Kok meneh gratis ku sing mulang wong apa malaikat. Ini kok dilakoni. Non. Mbah. Iki para guru, sampeyan kok kober. Non. Ngono ku ra mlebu delok gegere ra karuan kok. Nek madrasah diniyah niku sak wulan kok 10.000. Wong anakku TK wae sangune 20. Non. Non. Anake bodo-bodo teko. Nggawa mobil wacan gunah. Apa? Mobil bacaan gunah, mobil apa? Mobil Innova. Niku wacan gunah, wa gunatun kota Jawa. Avanza di sekolah niki. Sekolahane ngantek cete kaya mut-mutan. Entuk dhuwit kondi. Kula nak petuk guru-guru ngene iki sing mulang agama kula senenge pol. Nggih. Kula mawon Rabi Jawa Tengah wae ditolaki. Takoki wis ndek gawean tetep duwe nyopet aku ya ngono. Malah ana sing iso kerja ndaut. Wong karepku urip mah golek maratuwa sing duwe sawah. Ndak dikon ndaut. Ndaut niku iso ndekem bekakasku tak kom. Ngono ae ya Gusti Allah ngersakno ora tau masuk angin. Ngono kok wong sing anu kok iri ndelok wong sugih. Wong sugih iku keturutan kabeh bohong. Wong sugih iku saiki do ora wani mangan sate. Ora wani udut. Ora wani ngopi. Sego biasa ora wani mangane sego jagung. Kula sering ditawani inu ora gelem. Kula jaman cilik mangan sego jagung mergo mlarat. Bocah cilik-cilik do mangan, bapak mboke dleweran mergo ora padha biasane. Ngantek terus dikei nyanyian. Lilo legung wak bayan. Iwak pitik golek dhewe nek ndi. Ngoten nggih. Warajil fata lil khairi ma in ra'aitahu. Nggih, ana syair ngoten. Pemuda harapan, pemuda tambah umur tambah apik kelakuane. Niki harapan kula. Ngoten nggih. Ora kok ukuran kekayaan bondo. Nabi Sulaiman kan milih bondo, pangkat kalih ilmu milih pundi kabare? Dijak omong kok angel ini. Wis nek ngono tak lebar ae nggih. Bu. Nak pendidikan ku ada celah-celah untuk bocah iku yakin. Nak kula pahame, nak kurang ditambahi. Pendidikan iku bahasa kula singkat menancapkan keyakinan. Iki bapakmu, iki gurumu. Aja kok mantan guru, leres. Leres. Indonesia ya Allah. Iso kaya poso ngono ra sejahtera nggih. Sing mulang ngene iki bayarane nggih mboten. Meneh madrasah diniyah niku. Masyaallah. Padahal nek ora ana madrasah diniyah, ora ana ngajine ngene iki, Indonesia kukut. Percaya mboten? Apa perlu dijajal? Ngantek kula mboten anu sinten nggih, kula kan ora tau sekolah blas. Kula niku akhire kan entuk bojo Jakarta nggih. Sampeyan delok iki, bojo kula Jakarta. Kuliah jurusan sastra Arab. Entuk kula meh gawe skripsi aku ora dhewe ra mudeng, akhire leren dadi sastra gantol. Kula dhisik dinyeki termasuk mriki kula kenal kabeh kiai ini. Dianggap ra payu. Malah kula umur 46 untuk bojo umur 20. Non tak jaring Surabaya wali kota ngundang bojo kuning dipanggil ayahmu. Baleni. Untuk bojo Jakarta malah ora tau njaluk dhuwit, tak
takok wae ora tau. Ijeng nganten anyar. Yang ada uang yang ada yang aku. Niki napa jenenge Pak Ye? Uang. Bojoku ora tau takok dhuwit rak entek ndasku. Takoke uang. Ayo. Enak. Kula nak jagung sing tak lakoni. Kula ora sekolah ora mergo gedeng sekolah lho Pak Ye nggih. Engko tak kei sikire babe sing sekolah. Oh nggih, mergo kondisi. Bojoku wong Jakarta. Enak. Ora tau njaluk duit, takoke uang. Tapi uang iku nak disangga. Napa niki? Ya jenenge wong napa Pak Yai? Kok kelamun sih? Wong susah. Mriki wonten pramukane mboten Pak Yai? Nggo apa? Pramuka kok buat apa susah diganti mau nyanyiane. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu. Susah itu ada gunanya enggak? Non? Ana kula me utang iki ora ketok susah ora dikeki kok. Utang bos, bohong cek. Non? Non? Ya nggih. Pramuka tak mengenal lelah. Lho, bakune jaran piye? Ibolane dhewe tak kenalno wong tuane asline kula mboten kok ngomong karo guru kok. Iku lho. Pengunjung kok entek karepe dhewe. Masane aku susah apa? Nak pesene Kanjeng Nabi ten Sayyidina Ali diken susah. Leres. Ya Ali alika bil khuz. Fa innallaha yuhibbu kulla hazin. Ali susah. Karena Allah Ta'ala Pak nganggo makna taklil inna tauqat taqwiyatul makna bidine same Gusti Allah selalu menyukai wong susah. Nyanyane dileh karek sepakat napa mboten? Mari kita susah, mari kita susah. Susah itu pesan Rasulillah. Ya Allah. Wong ngene jek iki uang nak disangga kok malah wong susah. Sampeyan delok. Oh, lihat Ibu Pertiwi sedang ngene lho gambare. Air matamu berlinang, emas intanmu terkenang. Ora ana nyanyi oh lihat Ibu Pertiwi ngene. Ana mboten? Lah sing ngene iki apa? Ora ya lawaton. Petinggi mara Jakarta demo njaluk tambahan 20 tahun. Ya Allah. Mulai nganane diundang MBC Solo kali Wonogiri. Gregetno. Bancer gagah-gagah kok. Lho jemput kula ndak nganggo mobil ambulan kok. Nek iki mau ban seluruh siji metor ana, ora mobilku kok ora iso nitik. Mobilku wis terkenal rek. K141 RI. Jadi diwaca apa sembarang. Sing penting sing duwe aku tok. Ngilmu iman, betul. Darajat. Kula ora tau sekolah ae, Don. Bareng menteri wani ngelokno kula. Biyen kalau sakniki maju pundi Bu. Tak jajakong sing mulai gen mulai timbangno kene ora ikhlas. Nak ngomong ya itu dari yakinku ku rapuh saiki hati ikhlasku kotong. Nyanyiane iki Bukhari. Bukan karena manusia ikhlas, bukan karena mertua ikhlas, untuk siapa beramal tak gathuk-gathukno. Niku didik dikai rengeng-rengeng. Ku pendidikan Bu. Bu. Sekolah dhuwur monggo. Di zaman kini muda dan mudi harusnya maju dalam pada sekolah memang zamannya, tetapi awas jangan lupa ngaji. Salatullah ala Taha salatullah
ala yasin habibillah. Sekolah monggo nggih anakku jangan wis ora usah dijawab wis kesel ora ana suguhane aku iki degan tok kon kletak yo biasane kei tisu kon mangan tisu anakku jangan maju terlalu lupa agama gak punya mah lagi perempuan single sing di jalan raya gak kenal segan siang dan malam gandengan bukan muhrimnya juga pun ayah dan ibu merasa bangga karena putranya di pintu surga. Nah numpak mobil wonten sing jenter iku napa Pak ya? Burine jengking. Oh, sing wedok kaose sithik. Ngono gayane dikenek-kenen. Udah ra wis. Senggaki karo cah lanang-lanang. Lontong tahu, lontong sate. Bocah ayu kok ote-ote. Lontong tahu, lontong opor. Bocah ayu roke blodor. Iki ya. Iki sangat lupa agama dan adat timur tergila adat barat yang hancur bergaun panjang merasa malu senang yang pendek sempit terlah bahasa Inggris lo tak tono bukan larang lo bahasa Jerman silakan asal Islam dan iman dia mau nyanyian dan budi adat menurut timur tidak dirusak ataupun kabur sing baraliah mau melanjutkan kemana santri ku nami yang greget no santri teh badhe melanjutkan jenjang sing luwih dhuwur apa ngilmuku entek aku tak getak wis grogi dek don nggih kula dhisik nak makiri Mbah Mus sak dinyeki karo panitia teh mergo kula ndelok dhuwure semene istighosah se-Jawa Timur dan pelantikan toreko sing teko kula ora entuk munggah kok aja kowe cah cilik mangkel aku bareng kula pidato ning ahli toreko nyuwun pangapunten sandale kula betane mboten ngertos nak kiai ya esuk bathungku tak tulisane wong bojoku ndek iki nggih ngoten kok nunggoni manasek kaji lho wong Rembang kok ijo ana sing ora ngerti bojoku dikenekno Mbak kowe ndak mondok kene Mbak mateng aku ya Allah wingi kok pacet pidato karo Wiro Sableng Pak Yai lebengi pindah ning Ngawi ya transit sik ngono sing domah ya ngono greget no bojoku ndang dikenek-kenekno Mbak jari bunyai nderek kok ora medun-medun mateng masa aku kan muni bunyaine ya iki kula seneng guyon nggih ngene iki nganti ana sing mau ngundang kula Mbah tapi geger karo wong dhewe aja ngundang sarep nak ngaji ora tau serius dibantah karo liyane kowe lucu serius ku nak kumpul bojo gen ora kepleset gegeran wong loro wong aku lagi ora njaluk nggih kowe kiai kowe nang sekolah kok ora ana wong ya kondur Gus Yusuf pundi niku Trogos ndi Trogorjo Tegarjo kula nate diundang SMK Subhanul Waton terus aku dibel Mas Arab sing daftar kata lha sampean loro awak kok Gus anake wong kok pinter nemen-nemen lha apa gen digraji neraka nderek kula sosok metu ngono ne asline nggih manas lha iki guru niki ra wis do kenal kula lho kula ring di bojo ra ngenyeki asline ndongakno kula sakake ana icip-icip swarga kok ora uman ngono lho icip-icip swarga ku ndek bojo anyaran kiai ku jelasno kula ora iso di bojo inuki enake kaya duren petro apa musangking apa keteking ora iso jawab pokoke swarga iku mboten iso digambarno leres nggih
Lho ngono kula ngaji ning Jombang nek rokan ya. Ana wong gedhe dhuwur serbanan njaluk pidato sik jane kula. Mok ngritik rokok, aku ya guyu tok ae. Jare ngipi nang swarga ana rokoke samsu, ora ana koreke. Lho ngono iki mondoke ning ndi? Wong swarga kok kentekan korek ya ora tertarik, Bro. Donya ana duren petruk, swarga duren garen sapitruke sak bagonge ana. Langsung tak kei siir Jawa. Lu lucu karepe kok nyomot nek neraka. Lah kei siir Jawa ngatasi kok. Yen isih kotor ati akale. Nak kotor gampang kabujuk nafsu. Ing pepaese iri lan meri rokoke toga rokokku jisamsu jiwaku sampai surga bintange 9 mergo NU bintange hurufnya Indonesia 9 Pancasila 9 wali yang dikenal di Indonesia. Kula ndek bengi ngaji ning Juwono diselip bis bojoku tak kandhani iki lho niki rak kurang ajar ziarah wali 8 digambar ya 8 tok nek sing siji entel ora digolengno bismu ya Allah kula iki tak gathok-gathono tapi sering damel contoh Pak Yai contoh ini ke mau kacae sithik katut napa nuruti hawa nafsu nggih bojo putih mbek ireng bedane napa non bojo putih nyatane ana wong liwat ireng ya mendelik matane kok. Ngantek sing wedok muni untal sisan kono. Menawa bojo wedok ireng menawa kok rasa. Lah ganti kebo. Ya Allah, niki perlu nuwun sewu kula ora ngandhani ditancepno santri nggih. Aja kakan diceritani bondo. Wis lah percaya kula. Kula mondok iku buruh masak. Saiki duwe mobil loro wis stop lah. Anyar kabeh, kula tahu mobile ilang. Nganti ana mursyid thariqah gumun kali kula. Mobile ilang kok guyang-guyu, iku falsafate Petruk. Petruk iki nak nganggo klambi anyar nangis mergo bakale rusak. Nak elek guyu mergo bakale. Ya kula esuk mobilku ilang. Ditangisi ya ora ketemu, ora nangis. Alu wong guyah engko dijoli Gusti Allah wong aku tugasnya wiritan wirawiri nek tengah let pirang dina tuku mbamus lho entuk dhuwit kondi caiku ya bareng ilang niku Pak Yai terus kula saiki nak tuku moh bekas dhisik second anyar lho sampean nak kagungan mobil kepengin anyar ilangno sik wani ta ora ayo lha aku wis buktekno kok bojo kula pernikahan yang ke-15 mergo dhisik kuliah ora tekan malah dosane do mampir nek nggonku kancane do iri iku ora tekan kok malah diampiri ora nanti bojo keramat iki kula menghibur genjigar bayaran rambeji aja diamuki wali murid ae ngono iki do ketemu aku ngoten nggih mbon tenang mbon sugih ora kudu bondone ketok leres wong sugih nggawa tas isine pil sing macul malah glegeken rong RT krungu kabeh. Niki didikan Bu. Aja ndelok iki besok nyambut gawe apa. Non. Duwe anak nyambut gawe karo nganggur nanti. Kan tak tese sisan. Non. Kula dhisik ning nggone bojoku nglamar kurang jarak, Pak. Kula umanakipan. Aku tekrekan sarungan kancane do ngreketno sinis karo aku. Saiki nari Jakarta kancamu kumpulno tak dumi amplop. Bingung tahun aku. Ayo, bojoku ulang tahun pernikahan yang ke-15 tak tukono CRV 650 juta. Pelate lahire 86 K1986 CM. Polisi takok, apa itu CM Pak Yai? CM itu cantik menawan. Dan ini narasi ceritani jenengan ampun, udarani jenengan. Padahal ngei wong ngerti ngaji agama. Aweh lho iku lipat 4.000 bahkan ana sing ngandani lipat 100.000 nah iki sing muli sendarani sing njaluk nggih ta
Lah kitab iku sing iso maca iki. Lah sing wong bodho ora iso. Engko iki maca darani duwe karep mau. Lah bingung rek, kula mboten. Langsung der ngono ya. Wong kiai Jawa iso maca kitabe kiai Arab. Kiai Arab ora iso jawabno kitabe dhewe. Jawa jare. Kiai Jawa iso maca kitabe kiai Arab, kiai Arab ora iso jawabno kitabe. Lah ngono kok do muleh. Padahal aku ndedonga marai sugih ana. Tapi ora tak kekno. Guru-guru kok sugih ora mulang. Alah, aku wis ngerti Adek. Nggih Le. Gusti Allah ku. Gusti Allah pun pirsa. Kula karo bojo kula ku wong loro. Ndek bengi nek juwana ana bocah lanang wedok sekolah kabeh guru olahraga. Gajimu akeh ya tak luru. Nggih Pak Yai alhamdulillah cangkemmu aku. Alhamdulillah kan duwe duit akeh. Bareng anakmu dimong sapa Mbah tak dunungno. Mbahmu mbok go kalahan ngono iku. Mbah iku nak momong putu seneng, sayang, tapi ora mendidik. Cocok napa mboten? Mulane saiki do ora iso ngomong. Dikon nyuwuk doktere ora sanggup terapi kok. Aku dikon nyuwuk mergo bocah didepi HP ora ngomong. Ayo. Naon? Nak Rembang wonten. Mulane anggere cah bocah diamuk bapak mboke, mara mbae. Ngantek saking apike mboke sayange, mbae bubuk, "Mbah, omahmu tak obong lho, Mbah." "Iya, diobong tenan kok." Ya Allah. Ngoten niku pendidikan, nggih. Wis niki pun kathah Pak Yai nggih. Nggih. Wong kudu iso nguwongno wong. Ana kiai ngimami musala umum, ngimami magrib kok ngantek krungu adzan isya, sesuk aja didadekno imam. Jumatan kok khutbah jam 12 kok ngantek jam 1 luwih, pecat ae. Aja kon khutbah marai gabah do teles. Setuju? Ngono. Kula iku ngoten iki. Nek ana kiai kok ketok susah, pecat. Kiai kok susah. Ngono ana tamu piye? Mbah Yai kula susah. Aku malah nemen nek. Ibolaku kudu jigar nggih. Wong kula bar ana caleg kae kula ngaji nak malam Jumat bojoku wedi kok. Caleg sing ora dadi rene omahmu tak tukune. Bojoku tek wedi ngono rene tenan. Lha dinyang separo ora lantok le. Diwarai ora gatek. Kenging Bu Mara wong garwane guru madrasah sanawiyah. Cara bayarane kula ngerti. Bukan itu harapannya. Ngilmu sing dilakoni iki besok pensiun ngantek kiamat. Iku lho sing diarep-arep. Nah perkara emas jenengan gampang angger cara gelem niru kula, mboten kok kula ngandani lho nggih. Bojo kula nek ana tamu akeh, bodo-bodo tak pancing. Yang jadi ke toko emas enggak males. Uang ku ya dedel. Enak ya bojone isarep ditari ning toko emas kok emoh. Ora ngerti nak bodoh iku prei, Bro. Ora mikir, kurang cerdas. Leres nggih. Nek kon nukono terus bakune ndase coplok piye? Engko wayahe dina apa bojo kula ngebel nukono pakan anake me bodoh. Kula gek ngaji. Toko emas laris kamu masuk. Mun ditanya kan gak bawa uang, golek sing ora ana. Kamu tanya ada arloji emas gak? Delalah takok iku ana. Kula dibel. Lah aku mondok nek. Mulane golek bojo aja pinter sing wedok, kopior. Ada kamu cari yang seharga ratusan juta. Ada enggak? Enggak ada, harus pesen. Berapa hari? Agak lama. Oh, mek dienggo engkek bodoh. Ra sida. Wong Rembang kenal bojo kula kabeh, kenal kula. Garwane isyarat bang golek emas apa arloji ndang golek serga 100. Cinane ra duwe. Kok sugih ngono? Sugih iku takok tok. Ora nggawa. Sekali-kali ngoten nggih guru nggih. Garwane guru diploro. Kudu bangga. Sugih tapi ora usah nggawa barange. Sampan mucal kalih kata iki lho. Iku padha karo di donya sekawan. Mbon paham? Paham? Mucal ya ana ya ini pirang kata. Agar rong kata wae donya papat, swarga loro dikrus.
Nak dijaluk saiki nggone ndi? Pun cetha. Goreng toko Mas ya ngono. Ada yang bagus, ini bagus Bu. Nak bagus aja mbok dol, nggo dhewe. Iki jenenge menenggulangi hawa nafsu. Pun nyuwun pangapunten iki sing donga kula sisan. Kok pinter sampean. Kaya Pak Harto. Pak Harto ora iso bahasa Inggris ngene tok bahane iso dadi presiden 32 tahun. Enak zamanku lah. Iya engko sampean dhewean digagahi dhewe kok. Tenang. Cita-cita rasa dhuwur-dhuwur Bu. Dadi wong sing iso nguwongno iki bapakku iki mbokku. Digembol ibu berapa bulan? Nah, iki ana syair tapi ora tak waca saiki. Kapan-kapan nggih? Wong nyanyine ya kapan-kapan aku ngaji di sini. Mungkin rusak. Wong lanang ora direngeng-rengeng duite dientekno iku lho. Iki tak sangoni sing sekolah aja blenger sik nggih. Ambil sekolah dadi apa? Ora usah sekolah dhuwur-dhuwur. Lah nak mangan tanggungane sing lanang, betul? Wong wedok kok mergawe. Wong wedok kok dodol. Wong wedok kok malah usung-usung gabah. Wong wedok iku tugase mok loro, tota toto karo towa tawa. Bojoku masak ora entuk, tau masak nyerobot sepisan rasane ora ngalor ora ngidul. Wis kowe ora tak kandhani yang ora usah ngono, mok tota toto, nak bar tota toto towa butuh yang. Wong wedok sing apik. Sepakat nggih? Seneng. Engko tekan omah ora usah mergawe, kowe sing wedok ora ngopyok. Al-Fatihah. Na'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Allahumma ja'alna bi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam barakatuh masjid. Fi walidil ikhtitam wal imtihan madrasatina al-mahbubah khairiyah. Siti Luhur ij'al hadhil madrasah madrasatan mubarakatan nafi'atan salimatan minad dunya ilal jannah wa ussisa ala taqwa min awwali yawmin haqqan taqwa fi Allahumma ja'alna wa auladana banatina dzurriyyatina wa talamidatin madatina wa nakhusna bi hadhil madrasah min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahli sihhatin wa afiyatin dhairan wa batinan minad dunya ilal jannah wa ahlil qur'an wa la taj'alna wa iyyam min syarri ghadhir wa tughyan Allahumma alif baina qulubina wa alsinatina ya Allah kama alafta baina qulubi ahli jannah wa baina qulubina wa qulubi ummati Indonesia wa zu'amaiha wa mulatiha wa umaraiha kama alafta baina qulubi ahli jannah Allahumma arzuqnal ikhlas wal istiqamah wa hubbaka hubba man ahabbaka wa hubba man yuqarribuna ila hubbika wa khtim lana bi husnil khatimah atil a'marana wa amaru bi ta'atika mahabbatika wa ridhaka ya Allah Rabbana la taj'al hadha akhir ahdina istajib du'ana kama wa'adtana istajib du'ana kama istajabta du'a al-anbiya'il mursalin wal awliya'i syuhada'il salihin sahabati wa tabi'in malaikatil muqarrabin ya rahman rahimin Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya qahhar ya jabbar sattar alamin ya ali ya kabir ya alim ya qadir ya sami'u ya basir ya latif ya khabir ya Allah ya haqq ya nur ya mubin jazallahu anna muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Yun pangapunten wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.